es sarungan koyo bojoku nerai rodong sak enek-enek disapu kok. Susu tau minggu kok tau sarungan bojoku tau. Baturi Pak Guru. Guru. Kase. Iya, rodongnya disaponi, oh. Suarungan baru rodongnya jejer-jejer disaponi karo sarung. Eh, sembuh pokoknya glodak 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 ngono aku semeneng edok-edok raruh pisan. Lidon piye? Iki ketelurae prakate apa jaman. Alah, menunge tong. Menunge. Tonggone Pak Soyo kuwi mong apa? Bayar. Lurah, wong tukang jalan ya kenal piye. Kabe kenal lo ya om ya. Halo Pak Guru. Guru. Pak Guru, Pak Guru.